Lenging triya mangkuk kanduan rimang lirlena tanpa kanen Mas Dewa Brata garwaku Yayi wong ayu Yayi Dewi Amboya kepriye Yayi Duh Kakang Mas iki bejo kemayangan dene kula saged kelampahan ladi kelawan paduka Kang Mas Dewa Brata ingkang ketila rinten dalu kula namung tansah nuwun dhumateng purbaning Gusti benjang menapa kula saged nampi pengayoman priya ingkang dados damai-damaning manah kula kejangan paduka Kang Mas Dewa Brata iya semono pun Kakang Yayi jroning tiyasing pun Kakang nalika ngarep pun Kakang wis matur ngesani Kanjeng Rama Prabu Karsendra kalamunta sejatine tresna iku mau suci paringing Gusti kang akarya jagat mbok menawa ya dina iki Yayi pun Kakang dalasan Siadi wis pinesti dadi jatu krama kawon inggih lan maneh ora ana putri pepujaning ati kejaba mung jeneng sira Yayi Dewi Amboya nenggih pausan Dewa Brata yektine uga wis ketaman Bramtasmara darbe katresnan kelawan Sang Hyang Ayu Dewi Amba semanten ugi Dewi Amba tenging cipta nggih muhung mring Sang Dewa Brata ingkang nedya den ladosi radya nedeng-nedenge mriksani endahing swasana sarta ngendikaaken panglocitaning penggalih wong agung kalih kedadak mlebat Sang Maha Guru tanasanes gurune Sang Dewa Brata nggih Sang Rama Parasuya Rama Bhargawa Dewa Brata Dewa Brata waspadakno kang permati weningna ciptamu menepna rasamu aku sapa Dewa Brata Rinang pul kinempit Susanger maning kawon Kang Mas Dewa Brata jimat sesembahan kula Kang Mas punden kula mangke prating delahan wonten menapa Kang Mas sinten ingkang ngraridu penggalih paduka Kang Mas Dewa Brata ngantos kagiat kagol kogel raosing manah kula ngantos bingung raosing manah kula nggih kula ananggapi kepareng paduka Kang Mas Dewa Brata menika kados pundi wonten menapa to Kang Mas kula panjenengan paringi dawuh iya Yayi Dewi Amboya iki kados pundi sing gedhe pangapuramu ya Yayi kalimput alasaku nganti aku lali Purwodasina kawruhana Ambo sejatine
pun Kakang Walaka kelawan jeneng sira Yayi. Pun Kakang iki mau nindakake wadat tanpa krama. Dan kula Kang Mas, lho iki paduka Kang Mas menika putra Narendra sampun ngantos lelemiran lho Kang Mas. Ngendika paduka sekali-kali sak menika kok benten. Lepat kula menapa, ciri gesang kula menapa. Aduh Yayi, sira iku mau Sulistya ora luput ora gepek ora ciri. Pancen pun Kakang prasaja nindakake yaiku wadat tanpa krama. Nanging pun Kakang prasaja yen to yektipun Kakang uga tresna kelawan Siyatna kelawan sira Ambo, nanging sumurupa ya Yayi wong tresna kuwi ora kudu andarbeni. Menawi kula boten ngaten Kang Mas, kula sampun prastya sinten ingkang saged ngasoraken kridanipun Kakang Wahmuka lan Arimuka mapan menika ingkang kula suwitani lan panjenenganipun Kang Mas Dewabrata nggih sampun midhanget yen tunggul yudane tanding karo Wahmuka Arimuka kukupane putri telu pisan. Nanging kenging menapa paduka Kang Mas ngendika ingkang kados mekaten. Menawi ketela nindakaken wadat tanpa krama nggih sampun ngantos damel suwaneng manah kula boten sisang lebeti sayembara kukupaning putri. Menawi kados ngaten menika do Kang Mas, paduka menika sami kemawon badhe damel piranging gesang kula tetela kados mekaten. Kang Mas kula kedah kados pundi Kang Mas? Anila krami paduka nyiget lampah kula paduka menika sinten? Ngerti yo. Aku iki pendhita ngayam alas tegese aku iki pendhita kelambrangan ora papan ora dunung ora dongko ora kayangan kandang langit kemul mego. Yen kowe arep ngerti karo aku. Paraku Resi Rama Parasuya Rama Bargawa. Resi Rama Parasuya Rama Bargawa. Ya. Kowe Dewi Ambo. Kasinggihan dawuh paduka Sang Resi. Eneng apa kowe mlayu-mlayu? Inggih. Estunipun kula menika ambujung kaliyan katresnan kula. Sapa katresnan? Mboten wonten malih. Kejawi namung putra ngastuna ingkang kekasih Raden Dewabrata. Dewabrata. Nggih. Ngerti ya to Dewabrata kuwi isih suwaku ya muridku. Aduh. Sang Dewabrata menika siswa paduka. Iya. Aduh Sang Resi menawi tetela mekaten boten wonten malih pengayoman kula nggih saged pitulungi dumateng raos kula kejawi namung paduka Sang Resi Rama Bargawa. Karepmu kepiye? Iki. Estunipun kula sampun kalajeng tresna kaliyan putra siswa paduka Raden Dewabrata nanging panjenenganipun blenjani janji. Blenjani janji kepriye? Ing sekawit panjenenganipun nggih anggadhahi raos tresna kaliyan kula. Nanging menapa to sababipun?
namung sakedheping netra panjenenganipun kagol kagiat. Lajeng panjenenganipun nelakaken menawi panjenenganipun boten kersa nampi pasutaning wanita ateges. Piyambakipun nglampahi wadat tanpa krama. Lajeng gesang kula menika kados pundi sang resi kula paripaksa nyuwun pitulungan paman paduka sang resi. Yo. Ambuh. Kula wonten dan ing atase aku iki resi utawa pandhita kudu bisa aweh pepadang nanging yen to pancen kuwi bejamu aku mung suka pitulung yen pancen nglenggana Sidewa Brata ya bejamu tak ripiye wadene nek pancen ora gelem Sidewa Brata ya kowe kudu pasrah marang pangwasaning Gusti kudu nampa kanyatan adiring lelakon mekaten sang iya iki namung wis tak dawuh paduka coba sepinggir tak temonane Jan Kanjeng langit kelap-kelap katon kincang rorisan mawe gandrung Separang katru kermoyak maye katon tias balewur Broto tinggi Para mursi ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi konju oh ya bekti wis tak tampa Dewa Brata wonten dawuh Rama Premban apa bener kowe nampik katresnane Dewi Ambu kasenggihan dawuh paduka Sang Resi rikala ngarep jare kowe kandha tresna nanging apa sadape saiki kowe ora tresna ngapunten rikala semanten kula nelakaken raos katresnan menika karana kula dereng mangertos menawi paduka Kanjeng Rama Resi menika ingkang tansah njampangi lampah kula. Lajeng kula kengetan menawi kula menika nglampahi wadat tanpa krama. Dewa Brata, wonten timbalan iki ngadhem. Kowe nglakoni wadat tanpa krama. Kok nganti kowe kuwi duweni pakarti kang kaya mengkono sadape inggih estanipun sinten ingkang kula tulat kula namung nulat guru kula inggih namung paduka Kanjeng Rama Resi Jamadagni inggih Rama Bargawa lampah kula ingkang mekaten menika kula namung mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama Resi Rama Bargawa kala ngarep wis ngucapake rasa tresna kasinggihan menawi kula menika anggadhahi raos tresna nanging tresna menika mboten kedah amajipi mboten kedah anggadhahi saiki lakonana wengkunen Dewi Ambu mboten Kanjeng Rama Premban kula trimah mupo menawi kula kadhawan mengku kelawan Yayi Dewi Ambu kula sampun kalajeng inggih menika prasetya kula wadat tanpa krama kula nulat dawing guru iki badal dawuhku kawula nuwun iki nek ngono kan nyoba karo aku Rama mboten mekaten ingkang kula pikajengaken menawi sedaya peparing paduka piwulang aji jaya kawijayan sarta ngelmu sedayanipun kula pepundi nanging setunggal menika dawuh paduka supados kula nglajengaken mengku Yayi Dewi Ambu kapejawana sendika ndherek dawuhku padha kewani karo gurumu lan jajal kaprawiran menawi keparingipun Bapak guru mekaten kula namung ndherek namung sampun ngantos klentu penampi menawi kula menika wantun kaliyan guru yen panjenengan ayo cobanen gurumu
sombong rasane atiku. Aku duwe putra siswa marang kuwi. Nadyan akeh putra siswaku. Saking sing banget konjem ana jroning atiku kejaba mung kowe Dewa Brata ya sumurupa. Dina iki mung kari pungkasan nggonku ketemu kelawan kowe Dewa Brata. Kowe bisa netepi kan dadi prasetyamu. Kowe nglakoni wadat tanpa krama bagus kowe tiru kaya gurumu, tiru kaya aku. Dina iki kowe tak sabda kowe bakal duwe ngelmu. Kowe bakal duwe kedunungan ngelmu sing bisa netepake marang matimu dhewe. Kowe arep kepengin mati wanci-wanci bisa. Mati saiki bisa. Mati kapan wae bisa. Tetepno dhewe lan pungkasane ambo dina iki wis dadi purtamu mangsa bodho karepmu kepiye. Raden pepundhen kula. Lajeng kula cumadung dawuh kepareng paduka Raden Dewa Brata kados pundi Raden? Ambo. Garwaku Yayi Dewi Ambo. Wonten timbalan ing adamu. Wis saiki ngene wae. Nyatane aku wis waloka kelawan jeneng sira yen to aku iki wadat tanpa krama. Luwih becik dina iki malah sira tak kundurake marang Praja Kasipura. Tak pasrahke ana ngersane Kang Rama Kanjeng Rama Prabu Karsindra. Lestari nggone Mukti Wibawa mbok menawa liya dina bakal ketemu kelawan priya sing bisa ngayomi marang Siadi. Sanget pengendika paduka kula penan wangsulaken dumateng negari Kasipura. Kang Mas, ibaratipun gesang kula menika kados lepasing warestra, lepasing jemparing. Luput pisan kena pisan. Kula mboten saged swita kakung menawi mboten paduka Kang Mas Dewa Brata. Kapejawana sendika ndherek Kang Mas. Wit saking agenging katresnanira Dewi Amba marang Sang Dewa Brata. Semanten ugi Sang Dewa Brata yektine uga tresna kelawan Sang Yayu Dewi Amba. Ananging karana Denira wis prasaja nglampahi wadat tanpa krama nganti ewuh kaya ing pambudi raos sing penggalih nenggih Sang Dewa Brata kabujung-bujung kelawan ingkang garwa Dewi Amba. Sakala rikala semanten noleh Sang Bagus Dewa Brata ningali kawontenanipun tetaneman ingkang awasta glagah. Wujuding glagah satriraman kaya godhong alang-alang nanging kaku kaya sada sami sakala kabethot. Witing glagah linepasaken ing cipta namung kinarya ngagara-gari. Ananging kodrating Gusti kodrat datan kena den
Wiradati lumepas kebak ponang gelagah kadya kilat tumanceping jaja jajani Sang Dyayu Dewi Amba tatas tuntas dununging pasti Dewi Amba rebah wonten pepangkone Sang Dewabrata. Carita sigra pinentang endane kaya warastra kaya jemparing nanging datan punika kalemta punika wujuding gelagah semanten ugi Dewi Amba datan mundur karana nyemerapi menika wujuding gelagah kininten kalamunta datan tumama marang angganira ucap sami saka punang gelagah tumantep jajanira Sang Dewi rebah wonten pangkonira Sang Dewabrata. Dewi Amba pun kakang mangsa luput nimas kelawan Siadi. Ambo. Aja kleru penampamu ya Yayi. Kalamun yektine pun kakang iki uga ndarbeni rasa tresna. Tresna lair batin kelawan jeneng sira Yayi. Mung karana pun kakang iki darbi sumpah sarta prasetya kelawan guruku. Ya sembah aku Sang Begawan Parama Paras ngantipun kakang ewuh kaya ing pambudi rasan ngatiku ambo Dewabrata kok mung tekan semene lelakonmu Dewabrata nganti lati karo pakarti ora nyawiji dosa apa sing bakal tak sandhang aku duweni katresnan ora bisa kasembadan peda apa aku urip luwih becik pun kakang kepingin bakal bali marang tempat suci dina iki sabab aku bisa nemtokake kapan matiku ya dina iki aku bakal kepingin bali marang alam kamuksa